keding diajak dihormati sapa salam kanggo sedulur duwi warna sing ananing gadingan kanggo Bundai Akila Ayah Akila Bos Dharma Ayu sing duwe gadingan kok ngomongnya gentenan kulane kayak terwa iya kanggo Nokjia matur kesuwun sing wis ngupai senek kanggo sedulure kula keding Ayai Anggun sing duwe mobil Raden Samba kanggo bos travel keding kanggo Ang Ato sapa salami kanggo Papai Alung mantan majikan saking Kedoya kanggo Mimi Haja Carini sing denok jinse Mama Haji Udi wong tani sing paling eman kanggo Aadano sing duwe Korea Omai Sian Kang Erwin keding sing duwe pecel lele tikungan kewolu ayo ang dihormati kaya lagi bengi jare meneng bae naing terus bae kaya wong tukang parkir kangge mamaku mimiku kanggo Bundai Akila, Ayah Akila, sedulur gadingan Bos Dharma Ayu, Ayah Anggun, sing duwe Raden Samba. Kangge masyarakat Pekar Gading, gadingan lan sekitare, semoga terhibur selalu bareng duwe warna. Sumangga Mimi Anis kanggo sapa sih Mimi Triani Mimi Triani Mimi Triani Mimi Triani Mimi Triani Mimi Triani banyu mata orang rasa nih bening pipi Mimi Triani
beras anyar bos tempur Mimi Triani wong sing paling gembleng bos tempuran Mimi Triani bos tempuran ala Mimi Andis Mimi Andis Mimi Andis Mimi Andis kanggo Mimi kembar Mimi kembar Mimi kembar Mimi kembar janji cintane sampeyan mung gawe lara rasa batin sun kesiksa nyandang kecewa Mimi Kodi Mimi Kodi Mimi Kodi Mimi Kodi Mimi Kodi alah Mimi Kodi Mimi Dawa Mimi Dawa Mimi Dawa Mimi Dawa diwas kula rela pasrah jiwa lan ragam boktone empi tapi apa sing dirasa boktone empi mung cuma lukang boktone empi boktuane empi mung bisa gedongan oleh ganti bos tempuran sing setia Ruben Aang Ruben hubungan lawas tahunan mung dadi mantan bos tempuran cintane kita wong loro tinggal kenangan Mimi Triani sayang nyangka bakale dadi mengkinin Mimi Triani lawas demenan Mimi Triani karo wong sing jin bos tempuran Mimi Triani bos tempuran Mimi Triani bos tempuran Mimi Triani bos tempur sing paling gembleng Mimi Triani wong gembleng dewek matur kesuwun bos tempur wong jaluk lirin kamendekaken kana yang duwe pawongan kudengkek temen ya wah kelang wah aja purik wah Stres juga. Stres gara-gara saweran stres. ana wong stres gara-gara saweran Ayo po. ana gawang pada tukaran karena gara-gara saweran Iya kan. bener. Wah Nun. kula nuruti sampeyan Iya bener. ari sampeyan yang mendekaken Pengen liret. Yang bener kula maliret. hari sampeyanku digawa hiburaniku supaya pikirannya enak pikirannya seneng Alhamdulillah wis bubar unak-unak. wakalang Ya. sekian kan wakalang wis weruning tujuannya kula Wis, ya. kepungpung jagate masih awan wakalang kruyu-kruyu lumaku supaya tekang genah wakalang ayo lumaku bebarengan wakalang mana bae balik maning wa ayo Manane mentok ya? ih kaman Ya iya balong balik ayo wa maning. ayo wis cuduk tekane waktu wis ninggang wis ninggang tekane mangsa Mama lora mekar gading dewek kang ditembangi
papae moy jae keding minang kane kang hormati umi moja papae moja mama lorang makar gading debe minang kane kang hormati ini ketinggalan mama bumi makar gading keding kang hormati mama kubu tugu kidul kang nyakseni mama kliwon mekar gading mama wilantri mama kubu gadingan papa bintang mama bintang minang kane mama kubu mekar gading aja lali bae selawase Bundai Akila ayai Akila Bos Dharma Ayu